Lho, Pak wis balik to? Balik cepet iki mau nek rapat tok. Walah. Ya wis. Nih, ora masak tau iki. Kepiarep masak, anak ket mau rewel lho, kerja gendong. Iki awake enggak penak lho, Pak kowe iki. Wong kok malesan ra umum lho kowe iki jan. Kok iso ngelokne aku malesan? Anakmu lah piye iki sapa sing arep ngejan nek rewel ngene iki? Ya wis tuku sayur mateng kanggo sarapan. Males semen iso mentuku lho. Ya kan kowe iso sing ngewangi aku. Lha kok iso kon ngewangi kowe wong kene iki balik kerja kok dadak kon ngewangi kowe karepmu iki piye lho kowe iki dadi wong wedok rumah aku malesan men lho. Ya jeneng wong mau mayo bareng-bareng to. Alah jan rumah aku kok wong wedok kena menang. Lah aku ya urung ngumbahi lho. Ya tapi mbok ya aturan masa dhisik sing lanang balik kerja. Mbah. Enggak nyayur to, Mbah? Enggak. Walah, Mbah. Seneng omah ora nyayur, niki kene yo ora enek sayur. Mbah. Putumu lho jan heran aku lho ngrasakne. Asli heran tenan aku. Lah wong lanang balik kerja, mbok yo to ning nggon omah iki disediakne panganan apa kepiye. Malah apa-apa ra enek iki niki lho. Balik kerja iki lho kesel-kesel luwe. Masa kok jan kebangetan. Mulane kowe jenenge wong nyepakne panganan mbok kan eneng duwike. Ya wong marane duwike ora dicepakne nang jajan nang sayur. Nek jajan nek sayur piye to, Mbah? Wong kene iki ya wis duit wis tak kei kok. Wong jenenge wong mau rumah tangga. Ya urung masak ya bareng-bareng. Wong jenengane urung dia masakne. Kene ya sibuk nang omah. Wong rumah tangga ki kudune apa-apa ki bareng-bareng. Ora kudu bojone sing dindel-dindel. Wis kono. Bali yo. Bareng-bareng masak. Yo. Bareng. Kene wis balik kerja kesel malah kok ngerti omah iki kok bareng-bareng.